Lu, Woi, siapa lo sampean ki? apa minta tidak penak lo? Ndak penak apa ndak penak? Aku lagi neng kamar mandi ini saya nak ping 10 hari udah. Mbok digenepi ping 21 apa piye ngono ta? Burung ini. Kok endang ki kritik-kritik, aja alasan ae. Suwi men ta? Wis dibenane soalé. So. Dulu wongnya ngajar kok, aku neng omah dhewe, gawe tas ning jedang-jeding ae. Ya layak lek luruk renek. Iso bebas. Bebas apa to, Blok? Aku ki ngising-ngising nek ning kamar mandimu ana ping second jaran lumbrah tengku ki ndak penak. Alasan ae. Alasane. Sing jeding apa jare jelasno. Aku ki diare, Blok. Lah kene diare wae prayo diintro stop apa gedung jambu apa. Wes dong jamu wis tak pangan aku. Diare ini paling digawe. Apal aku? Wis tau apa cerita lu ki lek jenenge bojone lara ki mbok digolekne obat apa piye ngono ndak penak tenan tengku ki. Loro digawe dhewe. Dayo setakmu sapa? Kene wis tak omongi. Jarekmu kowe iki tobat tenan. Lek sampe eruh dulu kini dipupul manukmu. Wah, kuwi mah. Nyeraten to tasan? Ora. Karo lurah si ayu kuning manis kae. Ayo tapi ora aku tenan pet. Sumpah ora. Aja sok sumpah-sumpah timbang nambahi dosa. Aku pisan iki tenan wani tenan pitengku ndak penak neh lho, Bro. Ben lho ra penak sembarang ki apa sing ditandur kok. Mundur karma jawane. Nggo apa ngono? Panganan apa piye? Gak nih roti jawaku, aku ki lek enek rezeki apa piye mesti kelingan dulu karo sampean. Najan to bojo kadang ora tau kelingan bojone. Lho, aku piye kelingan jatuh jatane Mas Kidul lah iki. Iki kok pangan apa tak gone pawon? Kaneng pawon aku tak nang jero jeding aku ndak penak. Sampe konan nurut ditenan aku. Tapi wadah nih. Mbok sumpah aku ki ora nyapa aku demek ora, Bro. Sumpah jedeke ora demek jedeke. Wis kecap elek ya bangga gak percaya diomongi. Mungkin iki mek lara tengah. Iki kan nyambi oren. Penyanti pitenjil, aku arep penyang Maibu Lurah. Terus nyapo nih Maibu Lurah ki? Njaluk tambah no, wong wiradil aku mosok gur 100 sok. Beh, ora adil piye lho wis nampane aku sing berkuasa ya panggah Mas Pior lho. Lah ya wis, aku wis trimo kuwi ta. Lah iki aku arep penyang Maibu Lurah dhewe njaluk tambah. Beh, lek njaluk tambah aku jaan lho, Ren. Kok iso jaan piye lah? Kan yo panggah melu aku oleh tambah neh ngono lho. Ya ora iso no. Ya lek njaluk tambah neh iki berarti kelompokne Rene sing nggawa aku. Lah engko ke Maibu Lurah kae pira PN rapopo. Ngono, Ren. Lah piye sing duwe ide aku kok saiki? Iki berarti kabeh apa mek 100? Ya kabeh no. Wah, iya Ren, nyano gan kabeh dilumpukne pisan. Nah, tapi sah lo ya. Ingat lho. Piye? Lek oleh tambah panggah bagianku kok lecun. Kok lecun piye to? Iki wis bener ki mau kene aku kabeh ya. Wes. Dadi engko jaga nek Maibu Lurah oleh tambah pira ngono. Heeh. Lah iya engko PN kabeh Maibu Lurah tambahi. Alhamdulillah ya Allah. Yang niku temenku lek duwe bolondos diakali powe. Ren. Piye iki? Ya ayo no budal rono. Lah iya. Yuk. Assalamualaikum. Bu Lurah. Waalaikumsalam. Alah beneran dilo
wis nek tamune. Ini apa ke calon Rene? Masa lek kurang duitnya? Jeneng arep lerane kok wis teko kene. Arep nek perlu apa? Wow, sios gini juragan bertolo to, Bu. Sido, Gak ngapusi to, Bu. Dewe to wonge. dhewe. Jane nek perlu apa to, Bu? Nek perlu didik emang. Lah kok ngenteni Bu Guru lek ra enek? Ya kuwi apa jenenge omong-omongan sapi sak kandange kan lho. Bisa kandhani. Jan wis dituku lho, Ren. Duitmu ijo mentek. Ya jelas ijik to, Bu. Nek kowe entek, Bu. Lah kok boros men to? Men lek iki, Bu. Digawa miren. Ngapo kok tak gowo? Jan kok gawa ngono kuwi meng Kita aku bagianku dhewe nyil. sing 200 tekku. Wis ora saudur, awakmu pengen oleh duit akeh ora? Ya pengen. Pengen Bu. Sik, Rene tak ngomong. Loh, kenapa? Akeh nek. Piye Bu? Pira dak rono ambumu ki lho enak. Masa buka enak to, Ren? Pripun to, Bu? Wis iki nang padha ae rada rono sira. Tiba wis enak. Pripun? Omonge angsal duit luwih akeh nek. Iya, kan ngene. Lah awakmu kan yo sering tau ketemu Bardolo. Ya sering banget no, Bu. Lek pas awal ngono kae tau ngomongin aku karo Bardolo. Wah iya. Lek ngomong nih sampean sampai pucuke jempol nganti pucuke rambut. Mosok to? Tenanan wi. Bu Lurah no ngene. Bu Lurah iki ajene sayang tenan karo aku. Jarene aku di bojo loro, tak wayu telu yo gelem ngono. Mosok to Bardolo. Ren. Ki kapan to ngomongne kuwi ki? Lah urung enek ngomongne belas. Meneng. Ya. Anan Bu. Oh, alah, Pak Bardolo ning mburi ki ya ngono kuwi ya. Pepeh to, aku lek kadang mek risi sing dimongne mek Bu Lurah kae. Anan Bu. Sampe bojone siji loro lho, gak kewaca blas saiki. Sing diangen-angen mek sampean. Lagi sire tuku kandang neh mek dikelola karo sampean. Tenan ya, Wi. Sak muni ngono to? Heeh. Kok ora ngomong aku to Bardolo? Lha mbuh paling gitu jutaan sampean paling. Oh, paling yo. Iki perintah apa Ren? Peh. Yang mbuh ketok tangan pisan maal. Ngapusi lho kowe. Yo, sik to, Bu. Terus hubungannya karo duit tambahan akeh ngopo, Sang? Ngene lho lek masalah duit ki. Lek awakmu ketemu Bardolo, awakmu ki yo ngopi-ngopi aku lho. Engko lek aku berhasil, baru awakmu wong loro ki untuk bonus. Wah, lek kuwi yo mesti no, Bu. Tenang tak ature yo. Yo wis, aturan lho yo. Beres, Bu. Oke. Berarti ngenteni berhasil sik, Bu. Yo iya kerja sik, mosok yo duwite dhisik. Tapi akeh ya, Bu ya. Akeh no. Lho, krumprah akeh. Akeh terus kapan lho Ren? Saiki kon jebuk dhewe nek kono meng. Neng ndi? Wis to ayo. Pun tak mantuk Bu nggih. Ya, Endi to Ren? Wes to. Nyuwun pamit Bu. jalan-jalannya ya wong loro ki. Wes to Ren. Terus kapan oleh duit kamu kae? Kowe megakno ya melok nek sandingku praya krungu dhewe to nyil. Ya krungu lho Ren. Lah iya, Lah ndi yo urung diwehi. yo ngenteni sabar wong luwih akeh. Dadi ngene, Ye, lek urung oleh duitku sing 100 balekno. oke. Yo. 200. Tuh, Wes sah ya. sah. Berarti sing petung ki mang sing bonuse meliaran kuwi mang kowe ra melok cawe-cawe sing ngepek aku kabeh. Aja ngono to Ren. Yo ora ngono piye? Sik to. Kok iso kepek kabeh iki lho ora adil kowe iki. Kok ora adil piye to nyil? Aku le wis berusaha seadil-adilnya tak krenahne awakmu ki. Panggah ngengkel mok jaluk kuwi.
Wes ono rene iki gawan kabeh. Gawan neh. Lah, Sak aku bagian tenan jaren. makane kuwi. Alhamdulillah ya Allah lah dek mplayaran. Kok manut penak mangganku. Iya Ren aku manut awakmu. Krenah ning engkel ya. Ayo. Assalamualaikum. Yo ngalah bojoku. Ya ini wis turu lho. Modele koyo kusel, kayak ora bantalan. Coba nek bantal sik. Tak gugah barang iki kok mesakne to. Tak turu ki mbok ning kamar. Wis tak tuman lho iki lek turu sikile mesti ndak iso lurus. Kok pasok tenan. Nyapel iki. Modele kok puas sok dikemuli dibantali ra krasa blas. Lipstick. Kayak aku randu lipstick ngene to. Sok bar tolong lebokne wong wedok liya ning omah pas aku ndek eneng. Iki nek tuh lipstickku lho, aku randu lipstick kayak iki. Aduh. Tanyo. Nyapa to Dik, aku mung sedina iki mung aku nang jeding nang ping 50 telu brawang awakku lemes lho. Nyapa orang jeding? Diare aku. Diare apa diare? Sopo sing tas rene pas aku ndak ning omah? Sopo sing tas rene pas aku ndak ning omah? Aja hae entekon iki. Ora nek lho, sapa lho ning kene? Ora nek. Anu, Sejak kapan lo ngapusi aku? Kamu wis tobat. Apa bene kok rame men ki? Cek badhe tak jelasnya aku ki sik urung bali wong tas turu wong kek. Bicar piye menjelasne piye? Aku ndak peduli we turu apa kowe
Neng jeding diare we madang we atus aku ndak peduli. Sing penting sapa sing tas rene pas aku ndak omah. Sapa nggono? Anu, cempluk. Ndi wonge? Mau mulai apa sik nang kene? Nanti ya, Bang. Kowe aja arep ngapusi aku ya. Ngapusi apa lu? Iki apa? Iki lho. Ketok ora iki? Nek sapa iki? Loh. Lagi pernah tuh, nggak sama lagi. Aku ndak pernah duwe bibir koyo iki. Oke, aku yo ndak ngerti lo iki nek sapa. Lho, lak tenan to tukaran dadine. Ora ngerti apa ora ngerti rasa gaya ngapusi arepan. Iki nek aku wis omong aku kita mengilak wis tobat ya tobat lho, Dik. Ora aneh-aneh. Ora aneh-aneh nek buktine nek lipstik ning kene iki lho. Gak aku pas ndak ning omah sapa nang jare gak aku ndak duwe lipstik kaya iki lho. Lah kuwi prayo lipstike Iva aku mekae. Tapi aku ki ndak ngerti lho. Wis to rasa ngapusi aku. Ora. Rasa ngapusi aku. Berarti ki lek aku sing ngapasi. Belum mulai. Oke. Wis ket mang to. Ya wis rada mang iki sampe nang ndi lho? Ning pawon isa-isa sik to. Tak rungakne bengkrengane eneng apa? Gono kok ora bengkreng lho yu iki lho enek lipstik ning kene iki nek sapa? Aku ndak duwe lipstik kaya iki lho. Perkara iki to sing kok nggih masalah ki. Lah aku ora duwe lipstik kaya kuwi lho yu. Sing sabar. Iki ngono, lipstikku tak gawe mang. Lah wong nyatu biasane sampean ki lek rene ora tau nggawa lipstik lho, yo kene ning kene eneng to. Lek biasane iki ngono ndak biasa. Iki mumpung aku gelem macak rada ayu kaya awakmu ngono lho. Nggo HP to? Nggo lho yo, ndek cilik-cilik. Ki mung tak goleki lho, ceblok dadi ning ndi ki mengke. Ning ngisor kono lho yo. Ora ngerti yang udah tak seneni wong. Nyatu enek lipstik nang kono ora ngerti lek nek yu cemplok, biasane yu cemplok lek rene iki ora nggawa lipstik, bener lipstik yu cemplok ning kene yo akeh. Nah yo, aku ki krasa ngising. Wis kena. Wis yu. Ya aja salang surup. Wong ki lek omah-omah ki lek iso panggah tentrem ae. Tentrem ya. Mari ya Lenggaten. Mari, Bro. Mari Bapak jareke. Prayo mari to yo. Iya, Mas. Lah Kamu mas- ndak Masak apa lo? masak tempe wong biasane. Mu tak gawane roti lho, aku kelingan mah kene aku mau oleh roti kok ngene tonggo. Wala kae ngono prayo dening mah kono ae to yo. Lah awakmu lho repot mulang neh ngono kok. Bojomu ki meng jareke diare. Tak kira lek ngapusi yang guru-guru bibir kemang tuh nggak tahu ngapusi ya. Sabar. Iya, aku lemes. Sosok kono ki ndak ngomong ki nek yu cempluk nanti aku ndak sampe bengok-bengok. Ini malah sungkan yu cempluk lho. Ya. Bilang piye? Makasih. Sama-sama. Ya sama tak ngelos nih. Nya. Mbak kok sile. Saya sih. Mungkin jelas noket mang, lek iki nek cempluk. Wong jelas ning ngono lho kok dadak ngenteni bature derae munjuk. Piye lek ku jelasne. Lek lekas muni wis ngotot. Ora betah aku. Iya, hitam. Lagi nunggu tidak ada cerita, terus kena toh. Tapi demi aku sedino aku mengenak tenan, lumrah ping saya ketenan, tak. Neng jeding di saya. Iya. Tanono kene lho, enggak terus nabi setan ya tanono lho. Yang lain.
Aku yo kesel loh, tas mulai kok aku saya tak bantu nyeblok barang loh. Anu ae lho, bene yo coba ben masak tenanan dhuwur ya. Mentalane dek. Wis tonton ono kamar. Ya gampang. Enek kejutan. Aku tak ning jadi dhisik ya. Ya. Lah tiba wis 3 jemplok to. Tak kira lek nek wong liya. Lek wong liya tenan tak bugil manuk. Nah, dijeblok. Mau iki gambar no. Awal. Ndak lah. Makane preyo. Lek ora sing ngatasi aku engko dadine piye karena suwatren lho. Kalau mau mbok leren mari ngono. Aku ki yo mari, lho yo nyapo-nyapo yo ora ngerti lek nek lipstik jeblok ning kono. Yo mbuh wong aku mung teko aku yo keri kok. Kowe nyapo-nyapo karo lurah yo roh aku nyatane lipen bareng ngono dibalen nyapo. Wis sumpah ora. Ndak usah, sumpah. Wis kesel aku ke sumpah-sumpah iki. Aku ki wong ngincing-ngincing awake esuk nganti ora kuat ngono kuwi lho, Bro. Tidak mau kok balen berifa bareng. Aku ora nguber-nguber. Adek banget temen tak. Kumpul kan. Lah yo nek wong aku ora nguber-nguber tenan. Iya. Kali kita maaf nih sampai bolak-balik nah aku roh meteng bareng lah kawan-kawan. Oh, juga mau berton ke mantan biasa selamat nih. Iku coba wae sing perhatian karo sing Kesel aku pisan. aku ngomong tak esuk aku wis ngising-ngising kesana. Wis kalau kayak ngisi maneh aku tak mulai. Wis mulih iki lho. Mangke ku tak kon jadi wong loro ning dhuwur kono karo wis karo lulu ning dhuwur. Wis tak aku ki sing enak keperluan liya. Oh iya. Matur nuwun ya. Wis katulung aku. Ora usah kucingan. Oh. Aku ngising. Matur nuwun Kak. Kengko lek rata-rata sih. Rentak-rentak. Goleki ngene iki Pak kono panggah nglibet ae jenenge Pak iki. Oh, tiba aku sudah paham terbujuku. Sampai semua. Gampang kan? Ya, guya-guya. Mbak. Jurannya apa-nyapa. Wis tak ngising. Oh, wes. Kare mek ngono wis gak mau belum. Ndak ngerti aku awet esuk mang, makane yo lemes ning awakku kok tukari ora tak semangat. Mana 2007 kemblalat model iki koyo madrine apa tadi ngomong iki wae prak ya piye yang jelas nih ngono ndak malah nyisi kene Tapi wong wedok kuwi apan wis nesu ngono kae ora usah disawuri, malah meneng ae lho bener. Disawuri malah tansaya kleru ngajak tukaran. model iki lek diseneni koyo nyepelekne kok. Kok iso nyepelekne nek wong lanang tujuane ngono ki ya ben ndak tukaran asline. Piye nek saiki selan sudah. Ya ora nang ya kesel lho, mbak sekolah moro-moro kok. Pijet dilek kesel mata kesel. Terus lho. Ora kok wis ndak gawe celana lagi. Semua. Lah ya. Baju cemplok nanti. Mulai. Renya apa kok mulai iki? Beni lho. Wayahe jaan rene lho. Beni wong mulai penting kira. Pentingnya apa lho? Lah cemplok mrene keteri roti tok emang. Karo masak ngono, ning sampean mangkat ora masak ngono. Nyetok kawan notek tangi. Apa kakek mami ya aku mulai anu Lewi gelem mangan pedes mambung lho.
Ini anak sing pedes sama. Apa? Omong-omong pedes. Bener ora pedes lho lek roh kaya ngono memang. Nyatane yo salah paham ngono tiba yo nek yo cemplung. Iya, nek iki cempluk. Tak kira lek nek wong wedok ngono pas aku ndak ning omah nek wong rene. Enak ngono ki. Yo kan aku ndak ngerti. Ora enak. Nek aku sih piye? Aku ki ngapusi biyen nek saiki aku ki ora iso ngapusi lek kepepet. Ya sanoe ngapusinan ae. Ora, aku lho wis ora ngapusi. Jane mama lho ngambilin obatmu. Aku ki ora kok tukokne obat kok aku mung malah mamah pupus jambu kok. Obat apa? Enak lho, lek obat pilek. Enak-enak obat suket no. Heeh. Ya kuwi lek wis sampe gong wedok pas aku ndak ning omah. Tak kei obat suket. Bukan ini nyapa. Anggur saiki aku ki yo lemes, leren. Sampai nyetas ngulang anggur turu ae lho. Ya sakno, aku yo ngantuk. Turu lho. Nah, yang nuke cuman suwe lho, akah lan suwe. Oh, ora lho, kira nesu lho. Nah, yo ngono dong, yang tapi ngomong-ngomong kok datang-datang sama ini. Ndak oleh lho ngono ki. Iya jane cuma aku wis jenenge duwe panyuwun ning Gusti, muga ndang diwehi keturunan ngono maksudku kae. Ya sabar, penting malah ndonga ora usaha. Ora oleh usah kresu. Usaha lek no. Ya. Kapan-kapan lho aku. Alah pisan Kusuk. kesel beni. Jere ngising-ngising. Jeremu usaha. Ngising-sing leren lho lek wayang ngene iki. Alah. Ayo iki. Kingko lek nandang tak atasi malih kedawan-dawan masalahe. Enak ora? Enak montore. Assalamualaikum. Ke sapa neh? Pasar ping tak diluk lho kok ya ora iso. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Loh, kaya cempluk. Monggo pinara yuk. Ya apa yuk? Berarti kan nunggu apa ya? Ya nunggu yuk nek kursi aja di meja. Piye yo nek keperluan apa saja kok penting to? Ya penting Bu aku rene iki bukan tanpa sebab. Kaya sampean muni bar dolo mangan penting ta ya An? Iya, heeh. Iki ya penting. Pentingnya apa lho yo? Sampean ki arepe gawe rumah tanggane keluargaku to Bu. Ya ora lho jane yo. Laura, nyapa kok lipstike sampean kok kerekne ning ruang tamu? Loh, mosok to yo lipstik kuwi ri? Kok dadak alasan? Lali apa pancen disejo apa ndak sengaja? Kuwi mungkin ceritane ceblok yo. Aku gak sengaja. Lah ngono ki dipranteni sakwunge. Lah mang kesusu kok. Lah sampean ndak ero akibat lipstike sampean kono mang. Dutnya perlu yo. Ya betul kan memang tukaran toh. Ya jenenge wong mau main yo enek tukarane barang yo. Kadang yo bahagia, kadang yo rukun. Kok dadak nuturi? Lah sampean apa wis tau omah-omah? Yo lho jene. Lagi ini kok Dek. Selain dadi lurah paling tukang pitutur kae.
Bu, ngapunten sakderenge jenengan iku lurah nggih. Nyuwun tulung pun cedhek-cedhek kali Bathara. Wong wis duwe bojo loro banget dibatek kae. Ngene lho yo. Nesu ki oleh tapi aja nesu di Bardolo. Sisa lagi aku masih depan aku kok. Ngono sampeyan ki dadak ngrungokne Bathara ki nyapa, malah dadi tukaran ngene iki lho. Omah-omahmu sing wayahe tentrem malah bengkerengan neh. Pegel aku. Kenapa nih sama bayi aku di depan Bardolo? Tajak kok nada no dhuwur ta yo. Mula kok permen saya yo. Ndak entek, aku tak semongko ae. Ora ya orang ngono yo. Sesuk tak temu. Wis kok Anu ya yo tak ewangi. ora usah repot-repot. Ngomong dari itu malah dicipu. Bu, saiki aku njaluk tulung, aja